Prastawa madya lan wusanane Buddha santeran penoleh saka Drangkas sampun dumugipun pejah. Menawi kados ngaten kula pitados bilih Kakang Patih Penjaringan awrat palenggan patih wonten ing Kadipaten Pati. Mila Kakang kangge pangeling-eling pejahipun santeran lan panoleh ing mriki kula badhe yasa pentol pati Kakang. So sinten kemawon ingkang wani ngogak-ngogak pentol pati badhe cendhek umure kula kinantos. Monggo. Katuran lenggah. Pawira kuno. Ya, Bu. Kandi kasugengan rawuhipun. Awet pangestunipun Kanjeng Bupati. Kalih sami kala. Bekti kula konco. Kula tampi dumawah ing sami-sami. Anggenipun rawuh wonten ing Kadipaten Pati menika namung tindak nglangke menapa wonten kawigatosan. Wonten wigatos Kanjeng. Napa wigatosipun? Dipun utus Kanjeng Panembahan Senopati ingkang supados mbayangi kawontenanipun putri Rara Mendut Kanjeng. Badhe boyong Rara Mendut Kapundhut mlebet wonten ing Mentara. ndika sekecaken. Mendut ora sandah tak ngambali rembug. Mestine kamu uga mirengake yen sliramu bakal dikersakake mlebet ana ing Mentara. Kula sagah Kanjeng. Saguh. Saged inggih. Rono. Monggo Wawira Guna. Kula pasrahaken dhateng dene Kanjeng Adipati ngulungaken Rara Mendut kapundhut mlebet wonten ing Kasultanan Mentara. Kenging menapa mboten Kakang Penjaringan jalaran Pati lan Taram menika namung andhan. Awit Pati ngrumangsani andhan Taram Kanjeng Adipati Wasisukma ngulungaken Rara Mendut kaboyong mlebet wonten ing Mentara. Ayi nuwun sewu. Boten ateges kula menika nglicipi barang papak, urup-urup barang kang terus menika boten. Cobi dipun penggalih kanthi weninging cipta. Sampun makaping-kaping ingkang raka Panembahan Senopati menika damel cuwa saha gela penggalihipun Kanjeng Adipati Wasis Jogsuma. Tartamtu tasih kemutak. Rikala Kanjeng Adipati Wasis Jogsuma kawinisuda minangka Raja Senopati wonten ing Kasultanan Mataram nyirep tuwuhipun ontran-ontran ingkang dipun tuwahaken dening Adipati Rangga Jamuna Medyun. Sinten ingkang saged bedah Medyun boten sanes namung Kanjeng Adipati Wasis Jogsuma. Leres. Mongko Kanjeng Adipati nate dawuh lan kula menawi to Kanjeng Adipati kalamun to saged bedah Medyun badhe dipun paringi prajurit patang wirgada tumbak sak lanyanipun ugi Gunung Kendeng menapa sampun dipun paringaken. Dereng bedah praja Bandaraja boyongane putri Retna Dumilah menika kedahipun dumawah wonten astanipun Kanjeng Adipati Wasis Jogsuma. Nanging saking srahkahipun Panembahan Senopati ewa semanten dipun suwun ugi Kanjeng Adipati Wasis Jogsuma dipun paringaken tasih kemutan lelakon Kanjeng Adipati Wasis Jogsuma tinimbalan ing ngersa dalem Panembahan Senopati
suwengi kudu tumeka wonten ing Mataram. Kanjeng Adipati nitih turangga juru taman. Sakebyaring kadhet Kanjeng Adipati sampun dumugi wonten ing Mataram. Dene Panembahan Senopati kapilut kalih titianipun Kanjeng Adipati Wasisyakusuma ingkang arupi turangga juru taman. Turangga dipun suwun sampeyan nulungake Kanjeng Adipati dipun liru kalian sapi pragula titianipun Panembahan Senopati. Kundur saking Mataram dumugi sakilanipun pati. Kanjeng Adipati Wasisyakusuma dipun poyoki, dipun keploki, diarani yen to blantik sapi. Kanjeng Adipati Wasisyakusuma mrina ing kalih sampeyan tempiling nganti sigar rapat ngasih. Tambah sesebatan Adipati Wasisyakusuma ya Adipati Pragulapati. Mendut nuwun sewu lho. Kula niki mboten urip-urip barang teles, mboten ngincipi barang bapak. Oh iya. Mendut menika Dede Putri Triman. Nanging mendut menika Putri Sayembaran. Sayembaran iki Jiwanala. Mongko tumbak guntur geni menika ampun manggila-gila. Sisip sembiripun totoane nyawa. Lho kok gampang temen. Panembahan Senopati mundut mlebu lan rara mendut. Anehipun Bupati-pati Wasisyakusuma ilang satriyane. Lho ning endi dununge Wasisyakusuma dipati-pati sing pempengan endi yen ana lakon teng kaya ngene. Gagang Pati Penjaringan paling dawuh. Titip Kabupaten Pati Kojangkai Danang Suto. Perang iki mung gunake apa? Ing perang gunake loro ati. Mergo kelangan anak ponakan betul telu cacahe. Uga kadang-kadang kula sedulur-sedulur. Pancen anak penjawi, anak pemanah teduh. Bebasan ke dene ndok tak gendheke, pecah salah siji. Wis marem rasane ngati. Saya bagi kok pecah sakarone. Tambah seneng pati kemplak. Aku keng jumeneng dadi pat-pat. Metuan jopol kane adikku. Ki Wasisyakusuma. Danang, aja enak kapenak lungguh jegrang sila tumpang. Metuan jopo tabrakan Wasisyakusuma. Jebul sliramu to ya. Iya. Semune dikoyayak sithik. Banjur sapa sing kok angkat? Danang Sutawijaya. Menungso sing ora ngerti marang bebudening liya. Danang, aja kowe njur sak wenang-wenang. Tupeh kowe saiki kuwasa njur kumawasa. Eling labuhane Wasisyakusuma. Nalika perang gedhe ing Medyun, Rangga Jamuna, Medyun brubuh sapa senopatine? Apa kowe Danang? Tutu nain iki cah pati Wasisyakusuma. Kaping pindho ucapmu bakal paring ganjaran patang bergodo prajurit tumbak sak landhiane nganti saiki urung tak pulungke. Cetha kowe iki menungso kang awel. Sabanjure njur boyongan sang Medyun Retna Duwilah sing mestine dadi garwane Wasis. Ewa dene kowe melek dasar mata yuyu. Kang pengasan mendut iki ora kok Putri Triman, nanging Putri Sayembaran. Sisip sembire sing mungku sayembara Wasis bakal jengkelang dari batang. Tok suwun saiki. Mendut tak jaluk bali. Wis ya. Wis. Yayi Wasisyakusuma.
Selirane kuwi rak yo ngerti. Sapa to Wasis Jayakusuma? Dipati-pati. Mongko Yayi, yen Kabupaten Pati kuwi kabawah perintah ana ing kraton mentah. Wis sak mendine upama to Wasis Jayakusuma kuwi dadi andhane panembahan Senopati ya panjenengane wis. Dadi sak wenang-wenang kaya ngono nggon nggundhangake panguwasa ing Taram. Ora yen mendut ora dibalekke Wasis, kelakon ana ing Mataram tak gawe karangatan. Yayi Wasis Jayakusuma. Tapi ingsun sawijining pengayuman ora mandeng. Kuwi garwa putra Kadang Sentana. Sing wani mancai dawuh pangandikane panembahan Senopati. Bakal tak lokke sak dosane kalebu kowe. Yen watake satriya ayo cobanen adhep ana Wasis Jayakusuma. Yen pancen ora kena tak iman kapeksa bangga tak sembadani ya. Aja doan sing balung kandeling kulit ora bisa ngetokake marang ing kepati. Yayi Wasis. Baik, Apa sing tak asta? sifat kandele Danang Sutawijaya. Iki sing bakal tak tamakake nang anggap Tamake gane ati. jeblak no dadam. Wah, Sakit bebeng merepat mati dengan gue. Hai, Danang, ayo. Arkono lakono Kasultanan Utara. Danang orang gumarang pamrayogane wong tuwa. Kaya mendung kang sinakuting lebu kanane Mataram dina iki. Danang, ora kena digawe gampang. Wasis Jayakusuma. Ndak legani, ndak hormati, ning malah saya neruyak. Oh, loh, Cepe, anak, Kaya dening bocah cilik wingi sore. Menungso sing delap urip nanging wedi marang ing pepati. Danang, yen watake satriya aja ngucati saking papan peperangan. Adepi sing tangguh musuh Wasis. Wasis Jayakusuma. Yen pancen nyawamu sumuk manggon nyang ngerak. Sawang. Weluh. Tombak Kiai Pleret. Ngegongake tombak Kiai Pleret. Ya, wis kondang. Jalaran tombak Kiai Pleret. Bupati Arya Penangsang ing Jipang Panolan. Bodol waduke awit saka ampuing tombak Kiai Pleret. Nanging Penangsang dudu Wasis. Yen kowe percaya kelawan si tombak Kiai Pleret, tamakke ragane Wasis. Kelakon tembus jojo tumeking walekat. Aja mlayu. Hai, ayo, ayo. Manuk semane jajelakna parah Wasis Jayakusuma. Cepe, Jenengan ngilange kesuba cipta. Ketemu wong tuwa ora sungkem, ora nyapa, ngrebut pusaka. Kok goyang endi? Kepleret. boten badhe kula selaki pojo lumetan. Kula anggadhahi mengsah ingkang boten sinangga gampil. Sampun makaping-kaping
kula tamani piandal wonten ing Mentaram boten tumama. Pungkasanipun kula ngrebat Kyai Pleret saking astanipun Wajumertani. Dadi oleh mung rebut Kyai Pleret mau kok nggawa Bandayuda. Kula tamakaken wonten ing angganipun Yayi Wasisjaya. Nanging tan monggo pun. Monggo handika tampi. Wajo. Sak menika kula ngertos. Jebul panjenengan menika wasis. Lamis samudra. Panjenengan Bancinde Banciladan. Sing kok karepe menawi Wasisjaya kusuma panjenengan Bancinde nanging yen Danang Sutowijaya panjenengan Banciladan. Katitik kula tanding kalian Wasisjaya kusuma. Piyambakipun boten gigih kulipun sak lomba. Nanging kula kapiran, kula kapracondang ngadepi kalian Wasisjaya kusuma. Kana Wajo. wis rampung kene ndika. Yen wis rampung genti siwa tak matur. Kowe kandha yen to bola-bali anggonmu namani pusaka tumbak Kyai Pleret ing anggane sedulurmu Adi Wasis babar pisan ora tumama. Etungen kowe ping pira lehmu natoni atine Adi Wasis. Wiwit lakon Medyun bedah Medyun sing bisa bedah negara ngrangket Rangga Jamuna Adi Wasis ning sing boyong putri Danang Sutowijaya kang minulya ing Taram. Gunung Kendeng nganti tekan dina iki ora kok ulungke marang Adi Wasis Jaya Kusuma. Eling apa ora? Aja mung tekan lemah, aja mung tekan ajining diri. Nganti tekan tumpakan kok melekke. Nganti adi ngorbanake ajining diri. Disuraki dening kawula sak Mataram, disuraki kawula pati. Ngorbanake ajining diri mung merga bekti tresna marang kowe Danang. Ning nyatane apa? Babar pisan ora mendo rasamu awit saka katresnan sedulurmu. Malah saya ndodho iki lakon mendut ora mung perkara wanita nanging jer adimu iku mung ngemutake marang slira dalem supaya eling lamun to kae turasmu kae uga adimu ketok punir paribasan. Iki jaba saka kuwi. Yen to nang dalem kuwi undamana siwa kuwi Bancinde Banciladan. Mongko kabeh keserepan saka mandraka kuwi tak wenehi kabeh marang kowe bocah sakloron babar pisan ora ana Bancinde ing antarané kowe sakloron. Lan ngerti yen kowe kelingan kadigdayane Adi Wasis kae ora seserepan ora ngelmu saka mandraka lakon jaman semono. Baron Skeber pusaka sing didarbeni Wasis kae wahisan saka Baron Skeber duk nalikane tetandingan slulup ing antarane Wasis lan Baron Skeber. Mula kok krocok gaman paribasane pusaka sak Mataram kok klumpuke babar pisan ora ana sing tumama marang anggane Wasis Jaya Kusuma. Kae pusaka ora sadengah pusaka sing bisa nembus marang Kerewaja. Wajumertani, menapa panjenengan taksih ndaku nganggep menawi kula menika putra panjenengan utawi anak dika mboten? Iki ngendika apa Dan? Ya mesti wae aku ki tetep tresna marang kowe Danang. Tak aku minangka anakku dhewe. Saestu menika. Ya kaya ngono kuwi. Apa? Sak menika kula anggadahi panuwun kalian panjenengan. Sing kok jaluk Kula nyuwun wejahipun Wasis Jaya Kusuma. Cepet. Wajumertani. Siwa iki jejere wong tuwa. Muk kalian to jejere wong tuwa kuwi
ngepenginake bedhik sirah ing antaraning anak. Pun ora pengin Danang bisa mateni Wasis Jayakusuma ning aku tak crita. Nalika semono Jepeng Danang sambung lawan panjenengane Kanjeng Ratu Kidul. Awet tresnane Kanjeng Ratu Kidul marang Danang Sutawijaya satemah diblabari ngelmu sing diarani Bayu Wajra. Mongko lamun to Danang Sutawijaya musus Bayu Wajra mijil mendung kang ngendanu satemah sumuk kahananing jagat raya. Wong ki nek sumuk apa sing ana sarirane dicopoti Danang. Sendika Aji Bayu Wajra Kanjeng Ibu Retno Sweda Kanjeng Ibu Ratu Kidul Aji Bayu Wajra Kaya bocah cilik kowe ngoncati saka ing peperangan peluk suasanane beda peteng dedet angendan kasaputing mendung nganti Danang ora bisa kasat ing mata awane panas iya Danang mumpung ana banyu kang bening mengko rampung goleki Danang mati saka tangane Wasis. Wasis Jayakusuma Kang Mas Danang. Yayi Wasis Lepat Kang Mas. Kula ngunduh dhateng pakarti. Dening kadang anem kemawani dhateng tiyang sepuh Kang Mas Danang. Inggih. Kangge pengeling-eling kakak. Menawi kawula ing pating benjang ngluruk perang sampun ngantos pisan-pisan lukar busana. Menawi lukar busana atos gedebok Kang Mas. Mas Danang menawi taksih wonten sisa-sisa tresna dhateng si Wasis. Jasad kula sampun dipun petak wonten ing Kabupaten Pati Kula Wirang Kang Mas. Mila monggo kapetak wonten ing bumi putak kula negara ing benjang Katelao Gunung Pati. Yayi Wasis pun kakang sepuh. Aku nuwun pangapura. Iya. Aku sing luput aku nyuwun pangapura ya. Dan iki sing kekar. Waja merpati. Adreng. Amung nuruti dumateng hartane kanepes. Satemah kula kaliput. Kula tega lan mentolo kalian katang kula. Yayi Wasis Jaya. Waja merpati. Alkok tangi sono getih paribasane ora bisa mbalekke uripe sedulur. Getun kuwi tibane ana yen ana ngarep jenenge pengati-ati. Mula ing wisike lamun tindak sak tindak dipikir sing kanthi permati. Sawetara ayo diruk iki sik. Monggo Narpange sedulur. Jebling Danang cukup.
pangkaning pati saka tangane Danan Sutawijaya lan kejaba saka kuwi. Getih sedulurmu kang wis nduk longgo nganggo tanganmu kudu nduk resik kanthi meres kaprihatin marang pangarsan Gusti kang akarya. Ojo merta ngelakaken ageng panuwun panjenengan kersa ngemutaken milasi dumateng jiwa nanging kula kemutan nekasipun Kang Mas Diwati nggih Yayi Wasis Jayakusuma saderengipun piyambakipun pecat nyawa pitungkas menawi priyantun pati nguluruk perang sampun ngantos lugang kusok dungkap ingkang angka kalih rumaos wirang lan isih kalian kawula wonten ing Kadipaten Pati boten kersa kapethak wonten ing wewengkon bumi Pati nanging badhe lan nyuwun kapethak wonten ing bumi Dak kula negeri nggih kadalah Gunung Pati. Namung mangke kula badhe paring dawuh kalian sedaya para kawula pasang bandera sak madya saka pinangka asung pakurmatan dumateng Yayi Wasis Jayakusuma. Kaya mengkono. Ojo. Dene sampun dungkaping paripurna lalampahan ing dalu menika saking kula peranganipun rombongan ketoprak Batu Kuncara nyuwun ageng sih pangaksami dumateng warga wonten ing dusun saka nggantungan mugi-mugi sedaya kala wau lumeber tansah pinanggan ayem gemah ripah jinawe kertata raharja sedaya sengkala sami sirna lan pikantuk raharja saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Monggo sami sesarengan nyuwun wonten ing panguwasipun Gusti ingkang Murben dumateng. Jaya Wijayanti kalis ing sambikala nuwun matur.